Nasi sambal. Nasi campur. Tak ngagur. Karo Mbah Ayu mayu ndi? Ayo Mbah aja mau. Akeh kowe ngono. Lah loro itu senani saya. Oh. Batangnya. Pun ajeng masak wae telas beras pinten sedinten, Mbak? Setengah kintal nggih langkung, Pak. Setengah kintal nggih. Nggih. Bayuh. Lur. Nggih langkung. Maksudnya pirang dino, Mbak? Sedina ku Ndebel napa, Mas? Kangge mie, Pak. Oh, kagem mie. Nggih. Mie putih. Mie putih. Iya, anu tempe. Mie putih, Pak. Oh, nggih, nggih. Di sana menunggu, Pak. Berangkat tempe sambutan. Walah nek kula berangkat pun ket sepuh ke rumah sampah aduh to nek Kulo rendak lho. Mila rendak. Berarti setiap hari anu buka Mbak Indah nggih? Dalan Setiap hari buka nggih? tiap hari, Pak. Tiap hari buka nek ra libur nek kesel. Siapa nggih? Nggih. Nembe tapi kulo. Nembe. Training berarti. Nggih. Hah? Pun training kali tahun. Nah, tahun langsung titik. Betul tinggi, Mbak. Mas niki utangane kopi. Oh, nggih. Siap Mas, matur nuwun. Utang kopi, Lur. Nggih. Mas Radi ora gelem rene kok. Ini Pak.
Katus matang. Sejuk saya di sore kan. Wih, disambi, Mbah? Goreng apa upin-ipin, Mbah? Ayam. Ayam. Ora pahit, ora legi. Monggo, Pak. Andalan ngeruk kali. Kok iso ya? Kok iso ya? Enggak tak dulu. Wah, tenan ya.
Emosi mawon. Pokoknya ini angker loro itu langsung goblok ngono ae. Santen menyanten. Sulah loro itu senani aja. Pun ajeng masak wae kelas beras pinten dinten, Mbak? Setengah kita nggih ngangkung, Pak. Setengah kintal nggih. Nggih. Bayu. Lur. Nggih ngangkung. Maksudnya pirang dino, Mbak? Sedina ki, Ndak. Sabar ngoten, Pak. Nggih, sing penting sabar. Ampun banter-banter Mbah kejrungut mangke. Nggih, mboten alon-alon kok. Mboten sah dilem. Oh, nggih. Mboten sah dilem. Nama damel mboten sah dilem. 2 wulan lho Mas kula. Non stop nih. Ganti bareng mari ganti sisah. Mateng. Nek kula winginane wayahan apa angger sore mesti dileret. Sami. Mulai maghrib, Pak. Arep maghrib. Itu mesti sampai jam 10. Sungainya. Ini di coba di ternyata ke jalan sama yang tadi. Jalan mau belakang. Jalan mau seterus sama. Seperti itu yang intunya sudah apa ya? Napa Mbak Eda? Ngeten iki. Kulo nembe masuk. Nggih. Nggih. Dereng ngertos Mbak kulo, Mbak. Nggih. Karen cara kene sing rumame. Nek kula anu, pokoknya sing penting anu Mbak Endang. Wonten. Nek tiang-tiang niku kan butuh ramene, Mbak. Nek kula mboten. Daunnya datang teman yang bikin khas di sini itu daun jatinya teman-teman. Ngicer jagung, mesin ngicer jagung. Nggih. Kayak musim panen apa ngoten iku nggih ruwame, Pak. Nah, bikinane panen pari di dua Rame nggih. Watah-watah. Mriki mari dereng patok anu apa mriki kula, Mbak? Nggih. Nggih. Jam. Apa tuh, Pak? Kata saya anu. Kata Saya ngene iki no. Nggih. Kulo nek enjing iki mboten dicanggone kopi wae. Sep dinoto ya ngamuk. Ngoten nggih. Oh, ngerti kelone ya meneng. Nggih nek pesane kulo anggere dimiki. Kalah nggih. Ora kopi dimiki ya. Niku tambahane, Pak. Tambane dimiki. Niki pecel ya, Mbak. Nggih. Kelas pinten kilo, Mbak? 3 kilo, 4 kilo. Sehari nggih. Nggih. Tiap hari buka nggih. Nggih. Nggih.
Mas niki utangane kopi. Oh, nggih. Siap Mas, matur nuwun. Utang kopi, Lur. Anggene wong lanang ki ngono. Anu. Biasane kalau ditembang gua. Yang goleki kambele lali nang jero kopi. Oh, alah. Ya mambu weh. Mambu. Nek wong riyen iku kenting-kenting mboten penting. Saniki wong saiki nom-nom padha sing sabana dukul. Nggih. Saiki marai obat iki lho Pak Mun. Soale saniki napa-napa serba obat. Nggih. Pari ape tandur ya dikeki mes. Engko nek wayah ambyak disekor. Jaman riyen nak mboten enten apa-apa. Kulo teng mriki ngrasakno maem niku anu. Napa niku? Beras rumah kula mboten wonten rasane ngoten. Nggih, trae. Terang berasan iki ngoten niku, sedaya ngoten niku. Berasan iki. Apa mbak kulo lho, Pak? Walah. Marai sakniki ngoten niku lho, Pak. Mas ngoten iki nek diping-ping Mas. Ngeten iki ngantos pirang-pirang dino, Mas. Bakso ngeten iki ngedite nganti 2 dino kula. Ah, kowe ngedike ya Pak ya Mas. Nggih. Kamerane iki mesti mode hening kae saya Pak. Pripun? Kamerane niku lho. Pripun? Kalau saya lebokno suarane ini kae saya Pak. Pas ngerekam iki. Kula mboten ngebokke, Mas. Lebih dhewe Pak. Nggih. Otomatis Pak berarti. Otomatis. Kita padamu. Urung mateng, Juk, urung mateng. Urung mateng, Duk. Jangan lebok. Mboten nunggu ta, Mbak? Ya iya memang betul. Sik sabar. Ya. Tapi iya ngetek aku wae lah, Mbak. Nunggu, Mbak. Ayu pinter ya. Iki lanang-lanang. Jajal Mas iki kan satu jujur lan ini. Ora kenal lagi kok. Sik to cara ngono. Ya Bu. Kenale nembe kok. Oh. Beda. Iki mari awet nom Mbak niku. Nggih. Cara sumpene yo godhaku ya. Tak daku karo suwe. Daku tok. Ya. Daku tok. Daku tok ada ra oleh ya Bu. Nggih. Asal ya Bu. Angsal. Lho, jadi karo duwe duwe. Ora tak pek tenanan nek Bu. Ora ono. Jajal kok. Ketawa yo bingkeng tok. Weh. Yo Pak ya. Nggih. Ini sayur napa, Mas? Anu, damel kaldune ayam. Kaldune ayam. Mangke damel campuran sayur. Kersane tambah sedap. Siap. Tahunnya wageng kok mriki. Nggih. Tahu paping panehan ran Oh, mriki. nek ngarani nggih. Nggih. Wis dikene kok. Weh.
Facebook. Loh, warung pecel ngajeng pasar sing guwedhir ini sakniki teng pundi, Pak? Sinten iki, Pak? Ini Sinten? Mbah Pandi niku lho. Mbah Pandi ya? Nggih. Nggih. Saniki pun boten duka generasi penerus boten enten. Toko materialnya barang kok ical Nggih. tinggal. Nggih. Saniki nggih radiane, Pak. Ekonominya rada. Kita wae nang becik kilo sik kene. Lho, Mbak. Iki Mbak. Ora maksudnya lele apa? Saya jadinya apa piye? Lelene kita sik urip. Olah apa? Enggak, iki kudu pring niku. Saiki ya, Mas. Papat lho. Oh, Tapi sini akeh roboan. Coba karo pisan. Kabel tambah kulupe, Pak. nggih anu damel seng-seng, Pak. Seng-seng. Nggih nasi campur. Berarti griyane sing anu damel toko Mas sakniki niku nggih. Sebelahe Sebelah mrikone. Kidule. itu le. Nggih. Apa kuwi? Niki lho, Pak. Lah, Dirokno. nggih niku. Mari ya Pak Haji. Aku yo meri Ya yo. mari ya Pak Bapak Haji. ento sing anu. Apa kuwi diresi-resi aku kan diketokno. Macai kambil kon nyoteng ya Pak Haji. Di YouTube ya. Oh nggih. Mangke Pak Mantu. Oh, pacar pertama ya. Pacar pertama yo ngene iki, Mas. Ora kena kaling-kalingan godhong sak lembar. Ah. Wis to. Iki ayangku lho ya, teman-teman ya. Yayange elek lho, Pak, aja jodohno wong, Pak. Oh, ngono ya, Mak ya. Iya, kok wong elek dijodohno wong. Aku yo isin, Mak. Ben terakhir gaweane Gusti Allah ngene. Ya kula ning sare ngotenku buka Facebook. Anu warung tadi, andeng lawang waris, terus tidak anak mulo. Iki nggone mbokku, dewe mbokku. Tinggal jenenge. Nggih, tinggal kula, tinggal mboke. Iki mbokku ki. Anu kok, kok di Facebook. Ya di shopping wong dek naneke ya aman ya. Sayur bebas ya, Mbak? Nggih. Wong yen juga ngoten iki shopping anu. Di pasar peterongan shopping. Nggih. Jadi ponakan tuh. Nggih. Ponakan itu juga sudah. Nanti ngatur sing paldam.
siap urung mateng, Mbak, rong siap kabeh dulu. belum matang teman-teman ya. Sudah ditunggu pelanggan. Loh. Ya Allah, jenengan kok nyedakno kula to, Mas, Mas. Malang nasib. Lah nggih, malah sedak ya Allah, ya Allah. Jenengan Malang ya, Pak. Oke. Nggih. Nggih, misale. Nggih. Mungkin ya, weh. Udah sarapan, Mbak? Sambel napa niki, Mas? Sambel terasi. Sambel terasi. Wah, aromane lho. Betul di blender neten, Mas? Kalau anu, Pak. Terasi yang beda rasa. Mboten sedep ngoten nggih. Nggih. Kurang nikmat. Teko lunga lho, padahal kung mateng lho. Ini teko meneh iki. Sawake yo mbok rong mateng iki ngenteni Pak sing Ngenten nggih. Kok ngenteni nggih ngantri nggih. Delok. Oh, delok lho. Rong mateng, Mas. Kayak wis dingkir. Nggih. Pun, Katrin, Pak. Siap. Karo Mbak Ayu Mas ndi? Akeh kowe ngono.
Malang kene ya Pak, ngurus gedung jadi. Walah, angel Mas. Nek cepu bloro nggone Mas. Aku mriko larang. Nggih. Teng mriko ngagem telur 12.000. Jati ini boleh tong mriko terus iki ra. Nggih. Temlurung ya wis Pak, gedung jadi. Kene 20.000 walah Mas kan Sak kapoke Mas nggih. 10.000. Gedung Jatine. piro iki? Campur-campur ngeten? Iya. Halo? Kok kene wae Mas. Iki ya, Mas? Pironan Mbak? Bungkus 4.000-an guys. Ora apik Murah, ora meriah. duwe wis duwe banyu ae. Banyu. Katangnya wis rasa masak. Rasa masak Mbak ya. 4.000 ya. Tawe dhuwit nggo koyo wong amen. Tiga aja Mbak. Pinten? 5.000. 12 tambah 5.000. Iso nggo mangan sak omah Mbak ya? Nggih, cukup. Cukup wis. 17.000 iso nggo mangan wong sak omah lur. Bayu semene akeh bedang. Iki sayure kasih sehari. Kami sehari. Masya Allah. Murah meriah lur. Papa. Betul. 3.000-an bisa saged, Mbak. Nggih. Masya Allah. 2.000 ya iso. Ngasih
kulupan apa beda? Apa mbak tempe tete? Masa Allah. Kalau rong Kalau 20 kali 20 ya. 20.000 kanggo mangan sedina, Mbak ya. Masa Allah murah, Lur. Warungnya Mbak Endang, Pasar Tambak Rejo, Taji, Lur. yang di iso iso larang dengan bayi. Nek kepu lumayan larang kok. Terus dino Mboten nutut nih. Nek loro sedina nek wong kepu paling gak di 100. Mangane tok ngene ngopi-ngopi. Sering rokok. mungkin umur 100 sing tak apa. Urah-turah. Masa Allah. Alah sing penting untuk luwe no Mas aku, Mas. Tenan ah. 3.000 lho. Empat ya, Mbak? Ya iya leh, Mbak sampean lu napa sayur? Sayur 4.000 lho, Lur. Krungu dhewe to. Mbak Endang iki sulapan, Lur. Apa-apa larang dodol cek omong kene. Terus ke? Kalian apa Mbak? 3.000. Pepetok apa campur pepetok? Ulah hewu susuk lho. Larang jajane anake, Mbak nggih. Mboten anak kecil kok. Oh, anake gede. Tunggalin Oh, cancer gak? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Kali ini masih ada di Kota Bojonegoro, teman-teman. Tepatnya ada di Pasar Taji Tambak Rejo. Ada di warung sarapannya Mbak Endang ya. Buka mulai jam 6 pagi sampai jam 2 siang, teman-teman ya. Gak sekesuai lur ya. Menunya itu sangat murah meriah sekali ya. Ini saya tadi pakai karena sakit ini takutnya nggak bisa ngunyah ya. Mohon maaf sekali. Nah, ini porsi ini ada 6.000 ya. Sudah sama gorengan 2 tambah telur dadar, temen ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Aku digandul nek kolkan. Sing gandul ki opo aku. Saya kabeh. Aku kok jadi anake. Anake Mbak. Enggak apa? Aku digandul kok matang. Pakai nang kulkas. Lah gandul terus opo aku. Wis pak lah kok kata pak.
bener kadep karo. Oke teman-teman ya, soal rasa walaupun harga cuman 2000, 3000, 4000 ya, tapi soal rasa bintang 5. Enak, recommended ya, harga murah, rasa mantap ya. Lokasinya ada di Pasar Taji Tambakrejo, Bojonegoro, Jawa Timur. Buat kalian kalau datang ke sini wajib pagi ya, karena kalau ini jam 2 siang sudah tutup ya. Buat kalian yang sudah mengikuti perjalanan kuliner kentul-kentul receh saya ucapkan terima kasih. Semoga kalian dimudahkan rezekinya, diberi kesehatan jasmani rohani, dan diberi kesuksesan tentunya. Untuk kalian yang penasaran, cari di kolom deskripsi, saya sediakan Google Map, tinggal tutul sudah sampai lokasi. Akhir kata saya ucapkan banyak terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.